Karena memang kita membawa nama baik NU, Bu. Ada NU tang pundak kita, ada NU tang lengan kula panjenengan sedaya, dados niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hatta hamdi wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, hadaratal muhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para satid wal ustazah, ingkang tansah kula hormati nunjuk ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Amin, ingkang tansah kula hormati nunjuk ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Makmun, ingkang tansah kula hormati nunjuk ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Haji Mustolah, ugi dumateng Al Ustaz Syamsul, ingkang tansah kula hormati nunjuk ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai, para ustaz wonten ing tlatah pamiritan, ingkang boten waget kula sepata asma karimipun saestu, boten ngirangi rasa ngrim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nunjuk ingkang tahat kinormatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Balapulang, wabila khos kepada Bapak Camat ingkang kawula hormati nunjuk ingkang kawula muliakan, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Daramil atau yang mewakili, wabila khos kepada panjenenganipun Bapak Letu Ceziwan CZI, Bapak Suparwan ingkang tansah kula hormati nunjuk ingkang tansah kula hormati ingkang kula muliakan. Wabila khos dumateng Bapak TNI dari Danki Kompi A, yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabila khos kepada seluruh keluarga besar aparatur pemerintah desa pamiritan. Wabila khos kepada Bapak Muhajir selaku kepala desa desa pamiritan beserta ketua tim penggerak PKK desa pamiritan beserta perangkatnya, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing pamiritan ingkang kula hormati nunjuk ingkang kula muliakan. Mugi-mugi berkah pangkat menjadikan maslahat lan nambah ing manfaat. Allahumma amin. Wabil akhus kepada sahibul hajat sing pan bayari aku. Panjenenganipun Bapak Heri Setiawan saha Ibu Dini Ratnasari, saya minta tepuk tangan dulu dong buat seluruh panitia ingkang derek berjuang dinten menika. Mudah-mudahan Bapak Heri Setiawan, Ibu Dini Ratnasari dipun dadosaken keluarga ingkang ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, diberikan sehat panjang umur, umur yang manfaat barokah, mawaddah warahmah sakinah, diberikan duriyah salih salihah semerambah kepada kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabila khos kepada pinangantin khitan adik kula panjenenganipun Ananda Atsal Albara yang telah dikhitani kula wingi tanggal 2 Juni 2023. Selamat menempuh bentuk yang baru. Mudah-mudahan adik kula Ananda Atsal karena sudah dikhitani dados lare ingkang saleh, lare ingkang qurrat ayun, lare ingkang migunani mungkin agama nusa bangsa. Amin Allahumma. Tanfidhiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Pamiritan, wabila khos kepada Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor dan keluarga besar pimpinan Grup Hadroh Yonif 2 Yon Sipur Kompi A dari Selawi
sesarengan ban serugi ingkang tansah kula hormati lan ninjing kang kula mulyakaken, keluarga besar Bapak Heri Setiawan, keluarga besar Ibu Dini Ratnasari, para glitik, para rewang, tukang rajang-rajang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godok wetang, setetek bengeke teng pedangan ingkang tansah kula banggaken, dan seluruh keluarga besar Ibnu IPPNU Karang Taruna, rekan-rekan Ikatan Remaja-Remaja Masjid Musola, dan sedaya ingkang hadir wonten mriki yang berdiri cuma nengatek, muka-muka imane sing jejeg, sing pada lenggah ngeliasa, sing pada alih ibadah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunan ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi khiroh semangat ibadah. Allahumma santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda randai gak lulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rezeki, enggal tindak haji. Allahumma Pak Banser nyun bantuan, Pak Ustadz dipun paringi margi. Pak Banser nyun bantuan. Ya alhamdulillah hari ini Banser ketinggal nyambut gawe temenanan karena ngerewangi para masyayikh ingkang derek hadir wonten pengasanten dan menika. Sugeng rawuh para Rama Kiai wonten dalemipun Bapak Heri Setiawan, Ibu Dini Ratnasari, wonten acara khitanipun Ananda Asal Albara. Sedaya para utama undangan, Bapak Haji Puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah, sallu 'alan nabi Muhammad. Ada satu ungkapan, as-sawab qadru ta'ab, besarnya pahala tergantung dari tingkat kesulitan antuk yang ibadah. Jenengan tumplek-plek rawuh wonten mriki, jumeneng adek ora keduman panggonan, duduk praktis pokoknya nglemprak sikil atis. Wis kondangan? Wis kondangan? Alhamdulillah. Sebelah kiri assalamualaikum. Sampai pojok sana halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack mboten? Ora keduman snack? Pak Heri karo Budini njaluk ngapura, Bu. Nek Pak Heri karo Budini gawe snack 7.250 setengah. Ya hajatane ora bati. Dados jenengan rawuh wonten mriki kepanasan ikhlas? Enggak keduman snack ikhlas? Sing dleweran keringete nganti blopor celake. Mudah-mudahan tadi melu blopor kabeh dosane. Amin Allahumma. Hari ini pengajian dalam rangka benere digulung. Nun sewu sanget, Pak pengatur sound system. Panjenengan Pak pengatur sound system. Copi, suara ehone dihilangkan, nggih. Jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek juga nggih, Pak nggih. Niki sing penting suarane cetha mawon. Soale niki kita di tengah pemukiman, lajeng padat penduduk, dados niki mboten usah ngagem echo. Jangan pakai efek juga, apalagi efek samping. Ngeten niki malah jelas asli suarane mumpuni, betul. Kesepakatan karena niki kan ora keduman snack. Kula niki wonge ora tegan, Bu. Dados ngajine mboten usah suwe-suwe. Sebentar, jenengan ki melu protes, melu mbayari ora? Oh, melu kondangan? Kondangan? Dadi aku judule Kiai Sumbangan. Ya moga-moga sing barokah Allahumma. Ngajinya mau sebentar apa lama? Sedelat napa sing suwe? Sekedap napa dangu? Nantang perkara. Ukurane dangu nanggone pamiritan berapa jam? Berapa? Kula munggah jam 2 lebih 10 menit. Berarti mangke mandap jam pinten? Jam kasal. Berarti ngajine 3 jam. Sik nyontek takon karo Pak Kiai.
Ngapunten Kiai nun sewu, wonten pamiritan, wonten Kiai ceramah sampai 3 jam. Aja ditu dadi tukang kompor sampean, Bu. Mbak Kiai nembe senyum tok be jujur. Pak Lurah, mana Pak Lurah? Oh, Pak Lurah. Nun sewu Pak Lurah, kula nyuwun pembelaan niki Pak Lurah. Teng pamiritan wonten Kiai ceramah 3 jam. Senyumnya Pak Lurah mencurigakan. Senyuman tetep belani wargane. Dijawab anak ketara ngapusi mumpuni. Dijawab ora mbok ngesuk ora dipilih maning. Bagaimana Pak Heri? Sing arepan bayar inyong. Ngajine niki nyuwune 3 jam. Kuat Pak Heri. Aku tidak bisa membayangkan amplopnya dawane kaya ngapa. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Betul manfaat, betul barokah. Ugi nambahi maslahah. Amin Allahumma. Ngajine kaya lagi piknik tamasya. Nangis sorwit pelem. Kipasan dewe. Tuku jajan dewe. Ikhlas nge. Ikhlas nge. Bapak Heri seorang TNI, ibunya, istrinya ngeniku seorang bidan. Gajine ora sepirahan. Ih, temenan. Oh, kok masa? Niki dasare teng kitab I'anatu Thalibin. Jusnya jus 2. Bahwa dijelaskan afdolul mukasabi az-zura'atu, sautama-utamane penggawean adalah seorang petani. Niki ngendikane Kanjeng Nabi, padahal Kanjeng Nabi sendiri seorang pedagang, tapi orang ngiloni pegaweane piyambake. Ternyata Kanjeng Nabi mengatakan utama, sautama-utamane penggawean, pertama seorang petani, yang kedua seorang pedagang, yang ketiga tukang ahli profesi, dan yang keempatnya abdi negara. Pak Letu, Pak Lurah, Pak Secam, tentara, niku abdi negara. Malah justru penggaweane nomor papat, kalah karo petani malah nomor siji. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Sangar apa sangar? Bangga apa bangga? Bangga. Pak Lurah nomor papat, petani nomor satu, Bu. Dalam mulane dirungo kena. Nang kitab I'anatu Thalibin, pegawaian nomor siji petani, nomor loro pedagang, nomor telu tukang ahli profesi, nomor papate tukang abdi negara. Berarti tukang kayu nomor telu. Pak Sarmin puas. Dadi tukang kayu pe sombong nemen. Memang sing utama niku seorang petani, sebab nopo sak nandur-nandure petani iku ndadekna sedekah. Contoh, petani nandur pari, parine dipangan tikus, berarti petanine sedekah karo tikus. Nandur pari keserang mereng, berarti petanine sedekah karo. Nandur pari, parine dipangan manuk, berarti petanine sedekah karo. Pancen petani hari ini gak diminati, sebab napa? Pupuke larang, betul? Hasilnya ora sepiraha, leres. Payune murah, betul? Maka di Amerika Serikat wingi nembe ono petani pada demo. Gone demo sebab pemerintah katanya memberikan kebijakan, nyatane malah justru memahalkan regane pupuk. Akhirnya petani pada protes demo. Apa kata petani Amerika Serikat? No farmers, not a country. Ke bahasa asli Cilacap.
ada petani, not a country, maka tidak ada satu negara. Bukti nyata, tentara yang ganteng-ganteng bisa ngadeg. Ganteng bisa nggak? Bisa nggak? Bisa nih kuat mergamangan. Mergama nek ora mangan sega ya ra kuat. Sing gawe sega sing nandur seorang petani. Jenengan sholat bisa ngadeg jejek mergamangan segane sekang petani. Sampai-sampai panjenengan rawuh temriki kuat ya mergamangan, nganti Pak Presiden bisa mimpin seluruh Indonesia kuat pun sebab mangan. Berarti petani sodako karo presi. Tepuk tangan dulu dong. Syukur rawuh Pak Kapolsek, semoga alhamdulillah. Bapak AKP, tereng AKP itu Pak Ibtu Heri, semoga alhamdulillah. Baloknya masih 2 Pak, nanti kontur dari sini baloknya 3 ya, Cilacap gak alhamdulillah kata balok juga Pak Kapolsek. Monggo, segerawuh. Alhamdulillah Pak Kapolsek rawuh, Pak Letu C-C-C-Z-I. Kalau ke TNI niki kula radi kirang paham ana letu C C Z I C C I. Ya Allah nderek seneng niki banser campur tentara nggih. Anu badhe ngunjuk-ngunjuk mawon mboten napa-napa Mas. Ngunjuk ora sida-sida ya Allah nderek seneng. Makane niki pas kula niki ngaji tuki mriki langsung diwarahi karo Pak Heri. Iya, Pak Banser, Pak TNI bisa sambil duduk lagi di depan saya sini enggak apa-apa, Mas. Nggih, Mas tentara alhamdulillah. Tentarane sing nom-nomle sih kaya pentol rekcos ya, Bu ya. Tentara nek esi bujangan kaya sikaya penrol rekjos Bu. Sikile cilik, perutnya sispek, sirai botak gondol lireng. Tapi niki bukan lagi body shaming. Loh, namanya abdi negara ya kudu senang tirakat, abdi negara ya kudu senang puasa. Duh niku celurite, mantep banget. Dari tadi pas ngiringi kula karo banser pak tentara nembang, tinggalkan ayah, tinggalkan ibu, izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih. Majulah, ayo maju, menyerbu, serbu, tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau mayat terdampar di medan perang untuk bangsa, akulah berjuang. Lagu aslinya begitu, betul Pak Tentara? Betul Pak Tentara? Pak Tentara saking senengnya senyum karo ngendika Sapta Marga. Satu, kami warga negara kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. Dua, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. Tiga, kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Empat, ingin tahu lanjutannya Pak Provos? Undang saya di markas Anda. Sebentar Mas, buka dulu dadanya. Sebelah kiri. Kiri. TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Pantesan tentarane gering-gering nemen. Anu kalau mau ketawa-ketawa aja Mas, gak apa-apa. Bu
anak-anak kita yang kelak cita-citanya jadi TNI, jadi polisi, yang terpenting dipundasari bab agama terlebih dahulu. Cocok? Setuju? Santri khotam 6 juz maka masuk ke akademi kepolisian gratis tanpa syarat. Tepuk tangan dulu dong. Betul Pak Kapolsek? Saya malah curiga sama Kapolsek Bala Pulang. Jangan-jangan beliau jadi Kapolsek gara-gara khotam 6 juz setengah. Lanjut maling ya. Sugeng rawuh lan sepindah malih kula nyuwun ageng pamunten mewakili Pak Heri. Kami Pak Heri, Ibu Dini sak keluarga sudah menyiapkan segala sesuatunya. Tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh melebihi kapasitas. Jangankan snack, jenengan arep ndokok bokonge jenengan mon bingung arep nang endi. Nggih to? Nggih to? Dados saling ikhlas lan memaklumi nggih. Kula saestunya ageng pamunten, mugi-mugi panjalanipun ikhlas rawuh wonten mriki dadosaken wasilah tambahing tali silaturahim Allahumma. Allahumma. Apapun profesinya, orang tua menyekolahkan anak, meragati anak nang pesantren, diarep-arep gedene, tiang sepuh gak ngarep-arep derajat pangkate. Gak ngarep-arep banda dunyane. Sebab nopo Pak Heri, Ibu Dini, kita orang tua paham. Wong tua siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul? Leres? Maka sampai detik hari ini keluarga kita sing pun sedo pun wafat meninggal dunia, jasad-jasad nang alam kubur, walaupun jasadnya mati tapi tiap dina arwaeh donga. Apa dongane wong nang alam kubur? Cari kitab Tanwirul Qulub, setiap arwah nang alam kubur donga. Dongane Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Tiap dinten ruh nang alam kubur dongane ngaten. Jare kitab Tanwirul Qulub ruh antuke donga Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Ya Allah, dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah. Wong-wong sing padha rajin ibadah. Lah kok malah zaman seniki anak bae anak ziarah maring kuburane wong tuane malah takon nomor togel. Mbah, nomere pira, Mbah? Saya enggak habis fikri. Mikir. Serius Bu dadi kebablasan. Itu di luar nurul. Ya nalar. Maka kenapa Pak Heri, Ibu Dini wontenaken pengajian semeriah ini? Bukan lagi golet pengalaman, dudu lagi sombong, dudu lagi pamer bisa mampu ngundang mumpuni. Tapi Pak Heri wontenaken pengajian ini, beliau paham Bu, kalau orang tua meninggal dunia wafat sedo, cari kitab Sarah Sulam Taufik, nek wong tua meninggal kok tesih ninggalaken utang janji, utang duit. Yang kedua, tesi ninggalaken wasiat atau nazar. Dan ketiga, wong tuane mbiyen pernah sugih tapi durung lunga haji, maka warisane durung bisa dibagi. Kudu nyong sing ngomong. Nyomu nyampek natok. Iku nang Sarah Sulam Taufik, lembut nanging pedes, pedes binti tandes. Takwe anu takwe ngerti sebelah kanan ya Bu, yang melas nyontek pindah mali sebelah kanan. Assalamualaikum. Kalau ada orang tua meninggal dunia, nek ana wong tua sedo kok ninggal utang janji, utang duit. Yang kedua, ninggal wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih tapi durung lunga haji, kok ahli warise meksa warisane kon dibagi, maka sama halnya ahli warisnya mangan duit riba. Kenapa kulo ngomong begini? Kulo anak jenengan anak.
anak-anak zaman sakniki hanya taunya dan mengerti nek wong tuane mati ya warisane dibagi ana wong kene kaya kowe. Sampai-sampai hanya gara-gara warisan karo sedulur kandung rapat datakon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan nganti tahunan dah kepapasan nang dalan pada plengos-plengosan. Ana wong kene kae kowe? Ana wong kene kae kowe? Mangkat wonge. Sing kaya ngapa bentukane? Mulane ana nang kitab namanya Qatrul Ghais. Qatrul niku artine tetes-tetes, Ghais niku artine pitulungan. Ana kitab namanya Qatrul Ghais, tetes sing pitulungan. Dijelaskan ciri-ciri ahli waris sing waras. Ahli waris sing waras. Soale saiki akeh ahli waris ora waras. Dalam orang saya ikut campur melu bayar ya ora. Carane ora waras ke cara kenapa gemblung. Ahli waris ora waras kepripun iku? Maaf non sewu, hanya geleme mung nampa warisan tapi sing sedok ninggal na utang ora gelem tanggung jawab. Ahli waris ora waras. Kenapa terkadang ana wong tua mati sedok kok ninggal na utang? Maaf bu, terkadang wong tua panembung utang karo anake ora kepenak, panjaluk duit karo anake mbok diplorokin nang anak mantu. Ana butuh akeh akhire utange karo tanggane, utange karo kerabat, utangi karo sedulur. Kenapa orang nembung karo anake dhewek? Karena khawatir mbok ngerusui keluargane anak, mbok ngerusui usahane anak. Maka ciri-ciri anak sing solih-solihah, ahli waris sing waras, pertama kerso nyambung silaturahimnya orang tua, yang kedua kerso nyarutangi utang-utang tanggungane tiang sepuh, dan yang ketiga bocah solih-solihah jerene Qatrul Ghais adalah mau melanjutkan amal soleh orang tuanya. Maka tanggung jawab orang tua ya susah, anak pun tanggung jawabnya ya gede. Mulane maaf-maaf nun sewu, jenenge tiang sepuh, jangankan harta benda, jangankan namanya seorang memberi nama anak, tanggung jawab dititipi anak niku gede nih luar biasa. Mulo onten seorang randa kuatnya luar biasa, gawa gas LPG kuat, dadani gendeng bocor kecil, gawa beras sekarung rosak, menepi kelapa bisa nganti kesambrem bledek besi urip. Kuwi randa. Wong seorang ibu esin duwe bojo, tapi demi anak-anaknya ya Allah, seorang ibu rumah tangga adalah makhluk Tuhan ingkang betul-betul sibuk ngungkuli presiden, cerdas ngungkuli insinyur. Sebab arane ibu rumah tangga kawit isuk nganti isuk maning, dina-dina isine gawean tok. Takulang. Wong wadon kawit isuk nganti isuk maning, dina-dina isine gawean aja gugupen. Tekan ngisor durung tak tok. Kawit isuk nganti isuk maning dina-dina gawean ya Allah. Sampai arane wong wadon kawit lebar subuh rika-rika tumang opini bocah asa sampai gerata ngumbai paken bocah sekolah bareng kesel sayang bengini gelem melumah. Wis kaya iku apa maning lagi duwe anak. Menurut seorang ibu disilet kerasane ora lara. Babaran pun menurut seorang ibu rumah tangga ora kerasa lara.
cerita wong mati kudu nyicipi mati dingin. Ya masa cerita babaran kudu nyicipi meteng. Kaya wis tau, kaya wis tau. Kinyong agi mbelani sampean. Ora kena dicak kompromi nemen. Menurut seorang ibu, disilet ora krasa lara. Babaran taruhane nyawa menurut seorang ibu ora krasa lara. Karena yang paling sakit menurut seorang ibu adalah ketika disentak nang anake, dipeloroki nang anake, rasa sakitnya luar biasa. Kowe maksudnya nyong. Betal betul, betal betul. Assalamualaikum. Bu. Bu. Arane seorang ibu nek nganti disentak nang anake, kowe kaya dinarep kiamat rasane. Langit arep runtuh. Gondok-gondok gedene sekelapan nang telak ngene iki. Wong diperintah tuku lombok pi mendelik-mendelik. Nok mana ring warung tuku lombok. Bocah semaur nambah perintah, perintah maning. Mau tuku terasi sikit lombok. Perintah tadi siji. Dela-dela perintah. Ana bocah kene kaya kowe. Mboten-mboten, bocah kene soleh-soleh kabeh. Kok dadi pentah tuku lombok pi mendelik-mendelik nambah perintah, perintah maning. Mamane kaget. Ya Allah, ya Rahman. Dua anak jeneng model kaya kowe nemen ya Allah. Arang rumang sari kowe kene dadi anak. Hangang wulan 10 dina. Mating pendusu lang jero weteng. Apa maning wektu lagi metenge kowe ngidam jaluke macam-macam. Musim rambutan ora jaluk rambutan. Tengah wengi jaluk kayak kelapa nom. Isuk-isuk jajane pentol. Barang lahir modele kaya kowe ya. Nek si pantas tak lebok namaning kowe bocah. Apa maning metenge kowe bulane tua. Turu miring ora kepenak. Dikawa melu mapega kemurep ora dadi. Langgar meteng tua turu karo kemurep ya kasure kudu dibolongin dingin. Apa kemikir tekan samono ya ora ya. Apa mani lagi babarane kowe ngedene taruhane nyawa. Keringet air mata nyampur dadi siji malah bapakmu nggone takon wis metu apa durung. Metu apa durung, metu apa durung kowe metune angel. Anu ndase gegeden. Maka seorang ibu ngurumati anak arep orang arep-arep derajate anak, orang arep-arep suki anak. Nanging ternyata sing wis mati esih ndonga, sing esih urip pun ndonga. Bedane ibu, kita yang masih hidup ketika berdoa, yang pertama masih ada kesempatan diijabah, yang kedua setiap berdoa kita entuk ganjaran. Kowe wong esih urip nek donga ulih ganjaran saking ngarsane Allah dan ada kesempatan diijabah. Tapi nek wong wis sedo mati walaupun tiap dina donga nganti ewonan atus nganti atusan ewu tetep antuken donga ada kesempatan untuk nggih. Niki bukan lagi banser TNI lagi ngusur nggih Bu nggih. Bukan sedang penggusuran. Tapi ternyata sing wingking niku sebentar ngisor wijambu ya Allah gone ngaji nganti menek wijambu barangan Pak ya Allah. Geng kabeh-kabeh kepengin meriksani mumpuni ya Allah ya begini alhamdulillah resikone dadi wong ayu gone guyu kaya ora terima nemen. Nun sewu yang belakang kami harap jangan dorong-dorong meleng nggih Pak nggih. Sale ibu-ibu sedaya niki teng ngajeng pun kekunci sampun lungguh setanten. Nek ndorong malah akhire njur kata sing keinjak-injak. Pak TNI dari keluarga besar saking grup Yon 21
Yon Sipur, mene nulis antara loro karo Z ke kembar dadi nyong mumet. Yon Sipur saking keluarga besar TNI Yon Sipur, baik saking Danki Kompi 4 matur nuwun sangat pun ngrewangi Pak Banser pengajian dinten menika. Alhamdulillah niki kersane saged ngajine legowo, ikhlas dan tertata. Shalawatan rumin nggih Bu nggih. Kersane grup Rebana saking Yon Sipur bisa nderek ngiringi shalawatan. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Babinsa saking Yon Sipur Slawi Tegal, Pak Banser, terima kasih telah derek mengatur jalannya pengajian hari ini. Saestu, ibu-ibu sedaya yang kepanasan, fa insyaallah sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Tambah sehat walafiat. Dipun paringi sehat panjang umur. Umur ingkang manfaat. Amin Allahumma. Niki yakin ngajine sampai jam 5 sore? Estu? Ibune kuat? Sampai jam 5 sore kuat? Bapakne sanggup? Oh, bapakne sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Shalu ala Nabi Muhammad. Niki karena saking Yon Sipur sangat semangat, saya sawer dulu kersane tambah semangat. Monggo Mas saweran kangge Yon Sipur. Isin tapi tetep ditampani. Giliran apa saweran gue nambani banter. Kulo seneng nyawer santri. Niki tentara juga santri nge? Alhamdulillah santri tapi mandan tua setitik. Kulo seneng nyawer santri lah ketimbang nyawer biduan. Alhamdulillah saniki kata biduan wis ngagem jilbab. Moga-moga diparing istiqomah. Tapi rata-rata biduan kan bajune seronok, bajune pada kurang bahan. Masa di Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjol na di wudel disogi celobong udara nganggur rok mini rok pacet ma belekan buri nyerempet silit buri belekan ngarep nyerempet silit ngarep wis kaya gue konggoni numpak motor metatak kan dadi SMS maaf silit yang meledek separo. Cara berpakaiannya kalah karo buah nang pasar. Saniki bonang pasar kan pada kelambenan. Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal buah blimbing. Aku manjing maring gone pamiritan aku warna cecek pada jaketan. Berarti ceceke pamiritan, ceceke wong beriman, seneng muslimatan, dadi ngerti syariat, ngerti aturan. Alhamdulillah. Nang pamiritan cecek be pada jaketan, nang apa ceceke wong wadon ora dibrongsong. Mulane bocah ngaji karo ora ngaji kuwi beda. Arane tiang sepum ragati anak nyekolan anak, nah orang arep-arep bandane sing diarep-arep dongane bocah soleh-solehah. Ning kepimen anak pandongakna wong tua nek putra-putri mboten sami ngaji. Mulane nikilah kenapa Pak Heri walaupun beliau seorang TNI istrinya seorang bidan tetap menekankan putra-putrine kon pada seneng ngaos karo kiai ora basa. Ulangi kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niati-ati siji badhe ngaji. Ih, sing sepuh aja basa karo sing enom. Kan kudune malah sing enom basa karo sing sepuh. Betul. Lah kan tata caranya begitu. Sing enom ngormati sing sepuh. Sing sepuh bisa ngerangkul sing enom. Itu namanya muqtadol hal. Kula ulang muqtadol hal. Tulis.
ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Sebelah mriki, assalamualaikum. Ngasto buku mboten? Ya wis ora apa-apa. Bapane ngasto buku mboten? Mboten, beto pulpen mboten? Kinyong takon temenanan. Ulangi, bapane ngasto buku? Mboten, beto pulpen? Beto? Orang gawa buku tapi gawa pulpen? Pundi pulpene? Dalam? Kejagongan. Mereka ini pikirannya orang nyandrak. Yang gak bawa buku pulpen gak masalah. Belum betul nonton niatan mucal, betul nonton niatan tausiah. Tapi niat kita eling-kinilingan. Gepung ge? Ada disebut muktadol hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh, kenapa mumpuni ceramah diparingi kursi sofa padahal ora tek jagongi? Karena sing nom-nom sing tua-tua pada nangisor, masa aku malah jagong nang dhuwur dadi ora tek jagongi. Tapi niki arane muktadol hal, kursine kayune kayu jati, sofane empuk dijagongi. Dan ternyata sapa bae sing jagong nang kene ya nyaman. Maksudnya Pak Heri maringi kursi sofa, mumpuni jagong nyaman, ngajine enak, dadi ngajine suwe. Politik niki. Tapi Bu, sak nyaman-nyamane kursi sofa dilenggahi, menungsa lenggah nang kursi sofa nyaman. Tapi giliran kewan arane cacing sing kon jagong nang kursi. Kira-kira cacinge awet urip apa cepet mati? Cepet mati, wong utung gon-gonane. Namanya enggak muktadul hal. Meja niki. Jan niki meja ya luar biasa, Bu. Wis disiap nang nggo mumpuni nggo ada wedang. Tapi ngapurane ya iki ya. Sesuki-suki Pak Heri mampu ngundang mumpuni taplak beran duwe ya. Alasan kelalen nyamuk krungu budini sedelingna karo bidan sing liyane. Budini ke anu mejane mumpuni durung ditaplaki. Lah kok budini nggone njab kake. Lah ora usah taplak-taplak kan kadar bocah iki kuwi. Gak masalah kuyonan budini. Iki meja diciptane ku nggo wadah wedang, nggo wadah panganan. Betul? Sah-sah saja arane gelas disok nang ngisor. Kula ulang. Bisa ya mapan gedoprok nang kono maning. Ya ora apa-apa tujune ganteng sampean. Dalam-dalam ora apa-apa, tapi angger tak pikir ya kan Pak tentara sangune blati ya Bu ya. Blati ngertos. Anu pisok blati. Aku lagi mikir ya mek nyong dadi bojone tentara mbasanu dinandina timpani blati iku. Nggih mboten nggih Pak tentara nuwun sewu alhamdulillah. Ini semangat nggih Pak tentara. Niki lagi serius bahas apa ya? Ah ya taplak. Arane meja, nggo wadah banyu, nggo wadah wedang, nggo wadah daharan, betul? Ya bisa, arane ana meja tapi gelasnya disok nang andhap, bisa. Tapi nggak muktadul hal, nggak menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Mengko gelasnya nek ditokok ngandhap, mestine bisa kesempar wutah, malah mubazir sia-sia. Contoh malih jilbab, seamban-ambane jilbab, ya panggonane nang sirah, nang mustaka. Bisa nggo sarungan. Tapi nek nggo sarungan kuwatire mbok nganti manuke mabur sekandang-kandange. Lho itu namanya enggak muktadul hal. Contoh mali,
anake tukang tandur, mereka mboten nonton tukang tandur nggih. Kathah. Pati renyong, Bu. Mamane kula nggih tukang tandur. Apa niki nggih gambaran. Tukang tandur ngucap karo putrane, "Nok, sesuk aja ngundang mamatmu ge mamane. Undangan ibumu ge Kanjeng Bunda Ratu." Laku ha. Sik nyong tak takon karo sebelah kanan. Assalamualaikum. Tukang tandur diundang bunda, apa ora oleh? Apa ora oleh? Oleh jare sapa ora pantes? Dalilnya hak asasi manusia. Setiap manusia punya hak yang sama. Apa cuma hanya seorang bidan uli diundang bunda? Apa hanya tume bulurah yang boleh dipanggil bunda? Tukang tandur boleh dipanggil bunda? Loh, maaf loh, niki nek jenengan pakai dalil enggak pantas, jenengan niki kena dalil hak asasi manusia. Alasane tukang tandur ngucap, kenapa aku mewajibkan anakku ngundang ibu niki Kanjeng Bunda Ratu? Sekedap, nggih. Memang sodakonya Pak Heri dinten menika, setiap pedagang bisa kerja nyambut gawe. Tapi nuwun sewu sanget, niki hormati perjuangan Banser dan TNI yang telah merapikan pengajian hari ini. Jenengan boleh sadean tapi di luar saking kerumunan ibu-ibu, nggih. Soale ibu-ibu yang belakang protes ngapunten. Soale mangke niki Delina mulai nantang mulai kok iki sengaja. Monggo silakan sinten mawon saged golet Mang Isyah. Monggo kerja nyambut gawe dagang yo kerja. Cuma tolong hormati seketik persiapan dari keluarga besar Bapak Heri. Mawon mangke niki Mas Tentara lagi nganti ireng nemen, ya Allah. Ngurusi kepanasan kana nganti keringetan dileweran. Ya lonyo ya dileweran keringete pada-pada Mas. Pada-pada kelingatan deleweran tapi beda bayarane. Guyonan Mas Tentara, ya Allah. Dadi nelangsa gila. Nggih, dados sewu nggih, Pak. Nuwun sewu sangat niki para pedagang nggih dados nuwun sewu karena ibu-ibu sing teng wingking protes niki. Mboten saged mriksani merongose mumpuni. Mangga. Lanjut malih nggih. Tukang tandur bapane diundang Dedi. Papa godong gede. Apa enggak boleh? Tukang tandur diundang Dedi, apa enggak boleh? Boleh, sah-sah saja, yang penting muktadul hal. Napa niku muktadul hal? Nek pancen bapane diundang Dedi kan minimal mangane spageti. Lho iya. Dipanggilnya saja Dedi kon mangane gaplek. Diundange mawon Bunda, Kanjeng Bunda Ratu Mamski. Oh mamane bindang Mamski kon mangane urab. Ya muktadul hal dong. Diundangi mon Kanjeng Bunda Ratu, bapane diundang Dedi, minimal nganter sekolah putane yang nganggo Pajero. HP-ne sing bodreke telu. Lah, itu muktadul hal. Oh dipanggilnya Dedi, dipanggilnya aja Mamski. Berarti kudu muktadul hal. Ya maaf nuwun sewu sangat. Tapi enggak ada salahnya seorang punya jabatan ngajaraken tawadhu karo putra-putrine. Pak Lurah ngucap, ya ora usah ngundang ayah, ora usah ngundang dedi, undang bae bapak. Pada-pada iki bapakmu lurah pamiritan, tetep ngundang bapak ya nok. Putane praktek, Pak, Bu, dalem badhe pangkat sekolah. Nyun tambahing pangestu, mugi-mugi dalem gene sekolah dipun paring ilmu ingkang manfaat. Dipirengaken adem boten? Adem mboten? Ana sing ngomong lah, dasare wong teko.
gagal pun dadakan inggi nyora biasa bahasa dangkik kaya gue. Apakah boso alus, apakah boso kromo adalah satu hal yang berlebihan? Mboten. Wong tukang tandur juga boleh mengajarkan boso kromo kali putane. Oke, Indonesia ada 720 bahasa. Cilacap kali Tegal pun bahasane pun benten. Jenengan mau pakai bahasa Indonesia mendidik anak? Boleh. Itu hak orang tua. Parentingnya orang tua masing-masing kali putra-putrine boleh ngangge bahasa Indonesia. Yang terpenting anak-anak diparingi pirsa. Sayyidina Ali karramallahu wajhah mengatakan, "Saapik-apike warisan adalah pertama ilmu pengetahuan, yang kedua al-hilmu." Napa niku al-hilmu? Al-hilmu niku arif bijaksana. Nek wong tuane wis biasa lemah lembut, andap asor, minimal bahasane ora kasar lah, Bu. Maka insyaallah menciptakan anak-anak ingkang sae. Mawon kadang-kadang wis dididik sae nang omah kembulane kasar-kasar. Betul? Karena pendidikan niku bisa dipengaruhi kali keluarga, lingkungan, bahkan teng teman-teman sekolahnya. Nanging niki sing kula maksud, bocah ngaji karo ora ngaji kuwi beda. Lengah ya lengah, banyu ya banyu, bahasa aluse, lisah ya lisah, toya nggih toya. Zaman seniki ora ana bocah ngerti lisah kuwi apa. Kon tuku lisah malah baline uli gendis. Lare jaman seniki pun mboten nonton sing saged basa alus, Bu. Bahasane wis kasar kabeh. Enggak masalah, monggo. Tapi tabloid tahun 90 menyatakan bahwa bahasa Jawa yang sampai hari ini masih baik dan benar dari dua organisasi. Pertama, dari bahasa keraton, yang kedua bahasa pondok pesantren. Kalau wong keraton ningrat, member wong keluarga ningrat darah biru, bahasanya alus niku maklum karena ningrat. Tapi kita wong awam, Pak, Bu, bahasa Jawa yang masih baik dan benar masih dipegang pondok pesantren. Tepuk tangan dulu dong. Lare santri nek ngasahi kitab niku tesi ngangge bahasa utawi iki iku. Nah, niku penempatan bahasa ingkang sae. Mula maaf-maaf nggih, bahasa Jawa niku ana ngoko, kromo, kromo inggil. Ngoko niku bahasa sedina-dina kita sedanten. Tapi nek kromo wis rada alus, kromo inggil kuwi alus nemen. Nek go awake dhewek ngoko niku pas. Tapi nek kanggo wong liya minimal kromo-kromo inggil. Contoh, maaf ya, rai niku bahasa ngoko. Katone kasar nek ngucap rai. Tapi nek gua awake dhewek enggak kasar. Contoh, raine kula niku enggak kasar, malah tepat niku. Namanya muktadul hal, sesuai penempatan. Kanggo awake dhewek raine kula enggak kasar, malah tepat. Sing kasar kuwi raimu. Contoh. Raine kula kuwi tepat. Wong ngucap kasar raimu kuwi kasar. Mulane nek aring awake dhewek, maring awake dhewek, raine kula niku pas, tapi nek njenengan pasuryane sampean. Pasuryane panjenengan. Lha seniki nggih pun mboten nonton, Bu. Lare saged basa kados niku masih ada lare ingkang pesaged basa sing sae hanya ada di pondok pesantren. Maka silakan putra-putrine njenengan kon padhang. Ngaos. Ngaji ora apa-apa lah, Bu. Wong jenengan pun sepuh, ora basa karo nyong ora apa-apa. Sebab bocah ngaji karo ora ngaji kuwi beda. Nek bocah kok ngaji, ya Allah, wudu ngerti tata carane, salat ngerti ilmune, minimal bisa bedakna endi sing batalna wudu, endi sing batalna salat. Niku bocah ngaji. Tapi bocah ora ngaji ya boro-boro ngerti ilmune wudu, boro-boro ngerti tata-tata carane salat. Bocah kurang ngaji, nguyuh karo ngadeg. Cempet nawi trandu. Ya boro-boro cewok. Mun diopat tapi natok.
wis rada mending bapak tabit nah melakadang karo dislentiki. Pripun pripun protes maning, hah berarti mumpuni weruh. Saya ini musafir, perjalanan saya di atas 88 km. Namanya orang di dalam perjalanan, saking paham nyurip nang dalan. Mulane lagi protes karo wong lanang-lanang, nek nguyu aja pada sembarangan, ngotor-ngotori mataku. Aku ngelirik karing jenengan sing baper mas tentara. Kalau ngelirik teng ibune sing baper mas tentara. Aku ya bu nganti 27 tahun iki durung payu rabi, bukannya ora payu ya, sorry helau. Sing antri pirang-pirang, tapi 27 tahun aku durung payu rabi karena belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Tesi sinau dingin tos pundi dalam. Ya Allah, daripada wedi ulih mumpuni. Emang aku penyakot apa? Bukan arepan wedi ana sing aran jereng kok dadi prawan tua iki. Zaman sekarang sudah tidak ada bahasa prawan tua ya, sorry hello. Saya kasih pirsa bu, nikah kue kecil, sing susah kue ngrumate. Banyak orang siap menikah tapi belum siap berumah tangga. Nembe ana ya jomblo bangga nemen ya bu ya. Ora urung payu bangga nemen ya ora apa-apa lah, sing penting aja ngarani prawan tua bu. Ya bojo kok perintah tapi aja karo ngecek. Bojo kok ya bojo. Nyong meru tentara ganteng matane si melek ngarang maning. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Heri uripe berkah. Orang asing amin. Ulangi. Bapak Heri uripe berkah. Putra putrine soleh-soleha. Nginum jamu, jamune cengkeh, bojone lemu gelange. Bu tanggane uli nikmat suki, motore pecek ik anyar, gelange ake. Seneng apa seneng? Seneng apa seneng? Sing husnudon oh gelange ake anu celengan. Celengan. Si nomor telu esi 11 bulan, si nomor loro esi SDMI kelas 1, sing barepe sing disunat esi kelas 5, mesti butuh akeh-akeh nemen. Apa maning ngesuk nek pan manjing sekolah SMP, mesti butuh danane pirang-pirang. Oh, gelange celengan. Celengan. Salu ala Nabi Muhammad. Uang NU A detik lalen. Uang NU tansah taat derek dawuh Nabi Muhammad. Laku mungkar ayu dibabat, urip selamat dunia akhirat. Urip selamat. Salu ala Nabi Muhammad.
Bareng di sawerman ini tambah banter ya Bu ya. Alhamdulillah. Sawermaning dideleng dingin yang nguning nyawer biru. Sekelasin nyong nyawer seket yura pantes. Pamaning ke campuran banser kali tentara. Tepuk tangan dulu dong buat grup rebanannya. Yon apa ya? Yon Sipur Slawi. Alhamdulillah. Pak tentara niki mantep derek pengawasan. Makin niki kalau pun ngapalakan Sabta Marga Pak Kapolsek. Mumpungan Pak Kapolsek nge, sederingnya lanjut ngawas. Mohon izin Pak Kapolsek. Dulu kakak saya itu nyalon polwan Pak. Pas nyalon polwan Pak Kiai dan seluruh keluarga niku melarang. Padahal pun daftar niku Bu, tapi gak boleh jadi polwan. Soalnya kakak saya laki-laki Pak. Akhirnya saya Pak yang melanjutkan cita-cita kakak saya. Tapi pas kalau nyalon polwan, wah langsung ditolak teng akademi kepolisian Pak. Yang pertama dhuwure ora nyandak. Wis tekilani wingi mung 150 cm Bu. Lajeng yang kedua untune nyong pating cerengok nemen. Guyune kok seneng temen. Puas. Sing akhire kula kan orangnya enggak putus asaan Pak Kapolsek. Pimin ya carane men aku dadi keluarga polisi. Akhire kula banting setir, mone nyalon polwan, akhire kula langsung nyalon dados Bayangkari, istri polisi. Saking ngebete waktu iku aku kepengin dadi istri polisi ya Bu. Aku ki nganti ngapalna sumpahe polisi Bu. Polisi ngene sumpah kae ge. Tri Brata. Kami polisi Indonesia satu, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Dua, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, pengen tahu lanjutannya Pak Kapolsek? Ngundang dewe. Modal. Aku cari nih, aku kerungu-kerungu sekang Pak Heri ya Bu ya. Nanggap mumpuni cari modalnya akeh. Iya, hitung bareng-bareng ya. Panggungnya duit, layose duit, lampu kristale duit, rebanane duit, backgroundnya duit, sound systemnya duit, shottingane duit, seneke duit, mantri sunate mumpuni pake dewe begini nyongki dewe temenan Pak Heri ya jajal kotak titeni. Mugi-mugi sotako Pak Heri tintan meniko kangge nolak bala narik rizki, rizki gak mbeto manfaat barokah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Pocah ngaji kelak ngesuk cita-citane dadi TNI dadi polisi sah-sah mawon. Sing penting kuda punya dasar agama yang kuat. Soale nek ilmu agama nimpun kuat, miftahul hidayah, kuncinya petunjuk al ilmul nafi'ah. Ilmu sing manfaat niku adalah petunjuk urip ning alam dunya niki. Maaf, nek wong kok duwe guru ngaji nang pondok pesantren, berarti gurune jelas. Sanad ngilmune runtut. Ketika gue santrinya sugede, entah dadi Kapolsek, dadi Daramil, dadi TNI, entah dados lurah, ketika pantu mindak elek, minimal kemutan karo gurune, minimal kemutan karo almamater pesantrennya, sehingga harapan tu mindak awon, tu mindak ora apik, akhirnya dadi kemutan karo almamater, nek nanti tu mindak ora apik, berarti sama saja ngelek-ngelek almamater pondok pesantrennya, ngelek-ngelek asmane kiai. Mulane kenapa? Maaf. Singapura negara sekutil. Tapi kenapa Singapura bisa jadi negara maju? Karena ternyata Singapura wong cinane wedi nemen karo wong Melayu asli Singapura. Ana sing diwedeni? Wong urip kudu ana sing diwedeni. Halo. Halo.
Berani boleh karena benar. Kendel silakan karena benar. Tapi wong urip ki kudu ana sing diweteni. Kudu dadi wong sing alim ya kowe wong sing wedi karo Gusti. Cina negara terpadat di dunia. Kenapa Cina masih tetap jadi negara maju? Karena di Cina sekali pejabatnya ketahuan korupsi langsung dihukum mati. Dadi pejabatnya wedi. Mulane negarane maju karena ana sing diwedeni. Nang apa nang Indonesia masih bisa belum bisa jadi negara maju, masih jadi negara berkembang karena tang Indonesia langkah sing diwedeni. Nyatane pejabat dilantik di bawah kitab suci Al-Qur'an tetap dadi pejabat korupsi. Berarti nang Indonesia Al-Qur'an ora diwedeni. Niki kita lagi cerita, maaf, koruptor kelas kakap. Nang masyarakat akeh wong Islam tapi orang lakoni sholat. Anak? Anak? Padahal ngerti inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sholat niku ya kewajibane wong mukmin. Wis ditentukan wektune, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Tapi kenapa esih akeh wong Islam tetap ora gelem sholat? Karena hanya sekedar ngerti orang ada ngilmune. Nek ngerti ngilmune, orang mungkin wedi ninggalake, orang mungkin wedi ninggalake sholat. Mestine ya wedi gara-gara ngerti ngilmune. Mulane kenang apa? Walaupun putane jenang cita-citane dados tentara, pemain sepak bola, cita-citane dados seorang lurah, dados bupati, silakan. Sing penting kon tetep ngaos, kon tetep ngaji. Setuju nggih? Setuju nggih? Bocah kok ngaji, ya Allah. Bali sekang tepeki buka lawang omah. Assalamualaikum sing jawab bapane. Haram. Suantene benten, Pak. Ora untuk. Sakit wajah. Nggih, Pak. Niki ngapunten, kula nampi amanah saking Mbah Yai menawi sakit gigi. Kumur-kumur ngagem banyu anget disampur uyah. Mangke nahan napas kanthi maca bismillah ping 3. Hadiah Fatihah kali Kanjeng Nabi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kalian para wali, fa insyaallah nyetrume teng gigi dados mantun. Mangke tak damelaken wedange. Saniki tek pijeti sukune nggih, Pak. Lara undune disikia. Ini namanya pijat refleksi, Pak. Sing dipijat sukune mangke nyetrum teng gigine. Ya jajan ngono pijat. Bareng mijet rasane enak, nemen. Lho nggone mijeti karo selawat. Simone pan lara untu dadi rasi dalara untu. Lho nggone mijeti karo selawatan. Enak mboten? Seneng mboten? Beda karo bocara ngaji ya ora urusan bapak nagi lara untu. Di tukona motor, motor emone normal. Dit motor esi kre. Wong kreditane be durung lunas. Kenal potis dibobok. Tengah hari cementer panas srengenge. Bapak nagi lara untu. Motor ditarik gase sekuate tang brus tabrak nalawang. Bapak nagi lara untu, anak ora pengertian, bapakne ora ngaji, anake ora ngaji, bapakne jengkel bocah, didikane angel, dasar anak set. Na'udzubillahi min. Aku kadang yang melas karo setan, Bu. Nang anake wong bareng nakal jare anak setan. Mulane aku krungu kabar ya, jare ngesuk awal bulan Muharram niku setan arepan pensiun gasi. Saiki setan wis ora ndek harga diri. Setan sudah kehilangan penggawean. Saiki penggaweane menungsa malah direbut karo penggaweane menungsa, penggaweane setan direbut karo menungsa. Wingi ke nang Serang Banten, anak-anak mantu demenan karo mertuane.
Setan apa ora? Setan. Setan apa ora? Bodho bae mantu lanang. Wis diwehi prodake kok doyan pabrike. Berarti anak mantune ora ngaji, mertuane dudu muslim. Nek muslimat tuli ngerti, anak mantu lebar wudu senggolan kulit karo mertuane tidak batal wudunya. Kenapa mertua haram menikahi anak mantu? Anak mantu haram menikahi mertuane. Kok malah mantu temen karo mertuane? Setan apa ora? Setan apa ora? Nek bocah ngaji tuli ngerti, suami istri lebar wudu senggolan kulit tetep batal wudune. Kenapa? Kan suami istri bisane halal nikah karena berbeda mahram. Walaupun nikah sah menurut agama dan pemerintah, tetep suami istri senggolan kulit lebar wudu, wudune dadi batal. Lho kita nikin derek madhabnya Imam Syafi'i. Kecuali jenengan mau ikut madhabnya Imam Maliki, boleh. Sewaktu-waktu kita yang di Indonesia ikut madhab Imam Syafi'i, nek lagi darurat bisa akan derek madhabnya Imam Maliki. Ketika sedang apa? Umroh utawi haji. Biasa nih bu, nek tawaf, tawaf niku kan mengelilingi Ka'bah 7 kali, dimulai dari Hajar Aswad dan diakhiri di Hajar Aswad pula. Ngene muter berlawanan dengan arah jarum jam. Kuwi mubeng kabeh. Salah satu syaratnya anggone nglakoni tawaf ngene ku adalah suci dari hadas kecil dan hadas besar. Ihramun Rasulullah Sadiqul Wadil Amin. Shalawat ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Barang pam mlaku ngene lemes nemen rasane ya. Keringate teleweran. Dalam minum, insya Allah nginum memang ke bar maghrib mbah. Oke, niki kan bulane Zulhid, tanggal 2, Selasa wingi tanggal 1, seneki tanggal 2. Syukur jenengan arepan puasa pitung dina mangga. Arepan puasa rong dina netok, hari tarwiyah karong arofah, silakan. Sing kuat sangang dina, yayu bareng-bareng insya sing arepan ora puasa babar blas, ya ora apa-apa, silakan tau ngarep. Ngeleres Mbak Putri jawab, moga-moga diparing waras selamat tekan tahun ngarep. Amin Allahumma. Matur nuwun Mbak Sartina. Menentong agawe adem, simone lemes dadi semangat maning. Terima kasih. Mau pagi kula ngisi pengajian saking pundi ya kelalen. Aya Kaliwadas. Kaliwadas niku Bumi Ayu. Saking Bumi Ayu Brebes pindah mriki. Saking mriki mangke teng Cirebon. Ya alhamdulillah lemes tapi kan amplope akeh. Guyonan Bu, kula guyonan kali panjenengan to. Tujuane niki wong lanang ora pati akeh. Lasan nek ngaji caket karo ibu-ibu kados niki alhamdulillah. Mangke niki lagi ngaji masalah madhab Imam Syafi'i nggih. Shalawat ala Nabi Muhammad. Kita nderek madhabnya Imam Syafi'i. Lanang wadon dudu mahrome, senggolan kulit, pakai atau tidak pakai syahwat batal wudunya. Betul? Leres. Tapi ngesuk ketika lagi umroh, amin Allahumma. Ketika lagi haji, amin Allahumma. Suami istri tawaf bareng, ngomong tawaf nanti muncrat ibu ya. Tenang ke muncratnya wong puasa. Tenang niki nggone puasa, insya Allah pun divaksin, tenang bu. Ketika lagi tawaf, kan suami istri kepingin gandengan. Bok nanti sing wadon ketriwal. What is a ketriwal? Ketriwal is a kesingsal, you know? You know kesingsal? Ilang-ilang. Cara Cilacap kesingsal. Ketriwal. Sami, mbok nganti sing wadon ketriwal. Akhirnya sang suami gandeng bojone. Nek senggolan kulit derek madhabnya Imam Syafi'i kan batal wudune, Bu. Betul. Leres. Maka besok ketika lagi tawaf,
suami istri pan gandengan tangan, kita sementara karena darurat ikut madhabnya Imam Maliki. Napa niku madhabnya Imam Maliki? Lanang wadon tudu makrome, senggolan kulit kalau enggak pakai syahwat tidak batal wudunya. Teng Indonesia seniki jenengan mau ikut madhabnya Imam Maliki boleh, tapi wudune Imam Maliki mandan angel. Kenapa? Karena gone batala rada enteng. Ya genek gone batala karo syahwat lah nembe batal wudune. Lah wudune Imam Maliki rada ekstrim. Contoh, nek kita nderek madhabnya Imam Syafi'i, nelesi sirah ketika wudu asal rambut ngarep atau rambut burim pun teles, nikum pun sah wudunya. Betul. Tapi nek derek madhabnya Imam Maliki, nelesi sirah ketika wudu, niku serambut-rambutnya sirah kudu teles kabeh. Dados banyu mantur sekang padasan, sirahe rada diputer kaya gitu. Kalau dikupyak mari ngarep rambutnya kaya gitu. Kenapa wudune angel? Karena nggone mbatala rada kepenak. Ya gue nek senggolan lanang wadon tutu makrome kalau pakai syahwat nembe batal wudunya, tapi kalau enggak pakai syahwat maka enggak batal wudunya. Ngaten niku. Lah kenapa kok kita pakai madhab Imam Syafi'i, lanang wadon tutu makrome senggolan kulit pakai atau tidak pakai syahwat tetap batal wudunya? Karena Imam Syafi'i ngendikaken teng kitab manakibnya kene ku az-zahru talatal alal batin. Saya ulang, az-zahru talatal alal batin. Perilaku niku menggambarkan isi jroning ati. Lah jroning ati sapa sing ngerti? Contoh, Pak Heri saking senenge ngundang Mumpuni mau ketemu ngajak salaman. Mumpuni nyangkan pan bayari kowe. Nyompingin salaman. Lah mengko aku batal wudu nih. Gampang wudu maning. Batal wudu kan ora dosa. Sing penting mengko wudu maning. Ke tangane nyong wis tak seladang nang ke. Dalile Pak Heri idkhulus surur. Nglegak nati. Tangane tok seladang nang kon ora ditampani. Akhire aku manut wong sing pan bajari kan Pak Heri. Umpamane niki gambaran. Bareng kulo salaman, ternyata Pak Heri nggone salaman setrume rada gede. Umpama setrume rada gede, nganti rasa geriming-geriming, keranyas-keranyas nganti geremet-geremet rasane. Nganti tekan bengi Pak Heri mboten saged sare. Kempi-kempi Mumpuni. Budi ni protes, Pak. Mesti mau salaman karo Mumpuni satu merah ada gede ya. Pak Heri ngucap ora-ora, lesane ngucap ora, tapi jroning ati sapa sing ngerti. Betul. Betul. Inilah dasar kenapa kita ikut madhabnya Imam Syafi'i. Lanang wadon senggolan kulit pakai atau tidak pakai syahwat tetap batal wudunya. Mulane ini untuk saling menjaga sampai anak-anak kita masih gini, masih kecil, betul-betul dijaga oleh syariat Islam. Tapi sekedap rotak niliki jam dingin, jam pinten setengah papat, ya Allah. Kulawau minggah jam loro rawi 10 menit. Iki jam setengah papat, Bu. Ngajine mau praket jam pira mau ya? Jam 5. Berarti salat asare setengah 6. Berarti anu wong Pak ngiritan nek dhuwur ke asaren asar ke magriben. Ya enggak masalah sih. Kula mau matur karo Budini. Budini, kula mangke ngajine sing gasik nggih. Lah kok Budini takon ngiki? Kasih-kasih karena penari ngendi igui tak jawab nang nyong gimboten ting punti-punti Budini ngos tenggene hajatin jenengan nek ngajine ke sore nang apa i aku kan bocah arane bocah ngaji ke sore ki bahaya apa maning mau bengi kurang turu nek bengi kurang turu kan awane rewel Bu
mulane sadurunge rewel maupun kesepakatan pun perjanjian kali panjenenganipun Pak Heri supados kula niki nggene ngaji mulai radi kasik. Alhamdulillah sesuai dengan kesepakatan kula minggat jam kalih wau niki sampun jam setengah sekawan karena memang kita membawa nama baik NU Bu. Ada NU teng pundak kita, ada NU teng lengene kula panjenengan sedaya, dados niki tetep harus disiplin. Bila neke nopo nek pengajian, kalau senenge nyewune muga sing kasik mawon. Nek ngajine kasik, ngajine suwe, ora mangan waktu. Tetap esik kebagian waktu salat asar. Betul? Betul? Sekedap jangan keburu kondur, ada informasi dari Pak Heri. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Dalang ibu neng gendong putane karo nyedot es rasane seger nemen. Mboten apa-apa niki lah ujane wong lagi puasa. Ceramah sedina ping telurung beangob. Sikun ceramah maning. Alhamdulillah pangestune pun nggih. Mau Pak Lurah ngendika? Memang beliau Pak Heri ngundang kula niku nunggunya 1 tahun lebih alhamdulillah. Nganti hampir 12 wulan. Meteng nganti babaran nganti meteng maning kowe bocah. Kenapa ngundang kula kok nunggune dangu? Karena memang nek mboten pandemi corona, kita niku normal-normal saja. Paling nunggu ya namung 8 wulan lah begitu Bu. Tapi karena pandemi corona akhirnya memang jadwal sudah tahun 2024 kita sudah enggak ada jadwal malih. Dados kita masuknya tahun 2025 akhir. Nanti wingi wonten kancane kula, kanca kampus ngundang kula ternyata kebagian tahun 2026. Jajal pimen arepan payu rabi, Bu. Mulai 2006 lek wis diboking nyong. Alhamdulillah laris manis Tanjung Kimpul. Mumpuni laris jamai kumpul. Amin Allahumma. Sakjane tesi kepingin kata sangat kula cerita sak wernane salah pendidikan anak. Wong kula niki nggih seorang anak. Saya punya hak kepada orang tua dan orang tua wajib memberikan kewajibannya kepada seorang anak. Inilah kami Pak Heri Budini. Sing minta tepuk tangan dulu dong atas semua dari sodako Pak Heri Budini dinten menika. Mudah-mudahan Pak Heri Budini dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, paringi putra-putri saleh salihah, paringi mawaddah warahmah sakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Adek kula panjenenganipun Ananda Atsal Albara karena sampun dipun khitani dados laring kang soleh, laring kang qurrota ayun, min ahli ilmi, min ahli taqwa, dados laring kang berguna mungging agama nusa bangsa. Kita semua dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari wabah musibah, masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun cengkarumin, samangke doa badhe dipun imami Romo Kiai. Karena kula mboten wonten mimpin doa. Yang pertama saya seorang santri, saya bukan ning, kula sanes putri seorang kiai, dados belum boleh untuk mimpin doa. Kecuali nek wis payu rabi lah ulih mimpin doa. Dados memang kula dereng paringi jasa saking kiai kula mimpin doa, samangke monggo doa dipun imami Romo Kiai sumangga. Pak Kepala Desa, terima kasih telah derek rawuh pengawasan tindan menika. Pak Heri sebagai sohibul bait matur manul sangat dan keluarga besar saking forum komunikasi pimpinan kecamatan Balapulang, Pak Kapolsek Pandaramil, keluarga besar saking Yon Zipur 4 sudah mengayu bahagia dengan pengajian hari ini. Sabi bari doa mudah-mudahan kita pulang dengan tidak ada halangan satu apa, bisa bertemu lagi di lain majelis. Allahumma. Setelah Pak Nyaki Pak Punten monggo doa tipun imami kali Pak Kiai. Usikum nafsi bitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah. Lidzatillahi wa bi syafa'ati Rasulillah wa karamati Syekh Abdul Qadir waliyillah wa li ijabatil mas'ul. Syai'ul lillahi lumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbifli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, salatan bi 'adadi kulli da'in wa dawa, wa salatan tuballighuna wa auladana ziyaratal haramain li ada'i faridatain nusukain wa ziyarati qabri nabiyyika Muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi yusrin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil marab. Allahumma inna nas'aluka العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واهننا بفضلك من سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والهنا. اللهم بارك لنا في عمرنا وأولادنا وأرزاقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا وولدا صالحا. اللهم اجعلنا الولد المحتون باسم أسل البر من هريس بن جهلك يا الله، ولدا صالحا من أهل العلم وأهل الخير وأهل التقوى وأهل القرآن وأهل الصلاة وأهل العبادة وأهل البر وأخلاق الكريمة. واجعلنا وإياه يا الله من زمرة عبادك الصالحين والمصلحين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات إنك رؤوف غفور. اللهم اجعل مجلسنا هذا يا الله مجلسا مباركا، وتفرقنا يا الله من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا أمور الدين والدنيا والآخرة، واحتم لنا بالإيمان، واحتم لنا بالإسلام، واحتم لنا بالإحسان، واحتم لنا بحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أنت جواد الحليم وأنت نعم المعين. بالقبول وإلى حضرة الرسول الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين، آمين.